Truk. Ayo. Magragap ya aku. Ayo. Tetangane keker kudu salah kanca-kanca. Salahe pek prei suwiye ra. Rama itu panen yo 34 dina ning asuh. Karena kaya bar poso ngene kan nggih bodho nek nyambut gawe pisanan buka dasar ngene lho. Iya. Nestu ora derek biasane kanca-kanca madangkara mulai Mas Laris kok niki tabuane niku paribasan ben demung yo tabu iso ngurut kabeh. Nah yang ini kan ngeling-ngeling waktu sebarang sasaksi ini konten prei moncang-mancing mancing neng kali ora mancing suasana gendeng karo bojone kembali nuwun ingkang tanpa upama kok sanget Nadiyanto adatipun menawi Kediri Raya niku anggere bali lingkungan niku sing mirsani jas kelas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng menggani. Nika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek dihitung lho men sewu timbang melek nganti yaene wong nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni. Pakame wong sing ora ngerti seni ya to. Iya. Nek gandeng piyai kula kula ngagem menika piyai senes penonton wayang ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila Nadiyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenah pingerah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolak ukur kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Hunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Goro-goro niku salindri kok. Ayo. Wong ora yo nduk. Ayo. Kula pancen sing jenenge nikan iki kangge apa kuwi jenenge perkat. Ayo. Gajah pamanen kok bar liburan mau terus bak nikan iki turun. Awake dhewe ukur nasibe piye? Ayo. Kula ngen apa iki liburan iki Mbak Siti ibarate mangan semu kurang mengko pecintane nikan salindri kabeh sing ngenteni nganti goro-goro. Ayo. Kami, bukan sih kuat orang boten itu, bukan sih halo sayang, ayo terima kasih, kamu yang hebat, ibu yang baik, kamu juga hebat, Aku pun halo Mas Bagong. Ini mantuk yang tanah suci dengan watuk pilek kaiso nyuwara. Tak kira kowe buke sing ora lara watuk ora gerok. Ngomong karo aku. Mas, aku rene tak omong. Tak kira nek bisik aku ngejak nyapu to nyapu. Bare pancen suarane entek. Iki wis sarepku tak cepot. Haji astagfirullahaladzim. Pripun sing Pak Loro mboten bintane karo Pak anu lho. Pak Budi. Ngeten iki dindeng dereng kula cobi. Sing enteng-entengan dhisik to, rata-rata cacah madem. Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi Pak. Mungkin lek enten ya diteruske Mbak Pipi. Besok ya saiki. Asisten kula. Berarti kaya diakni pamane pas gerok sing bathune dinabirah ya kuwi. Mergo piyane Hunut iki klebu tuan rumah ini kangen kali semanten jenengan wis berabad 300 abad biar wayangan Tulungagung gua harus jadi apa Pak Anom Suroto yang beri bintang tamu yang sindeng tesi aku biar saya gawane tas gawane duit tak sunggi tak iso nyunggi budaya Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Dan saya awakmu saya lembut. Aku nggak mau takon iki mesti ngene, salah ngono, salah. Piye Pak, awakku lemu ora? Aku lek jawab lemu ngono mesti rame kok lho. Lah kok mangan ae. Uru apa rasa ngapusi fitnah ngono. Dadi jawab lemu salah, jawab uru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini
Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik, tapi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Anu kok amen bro gak pipis. Oh iya. Matur sangat terima kasih Bu Winnie, karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung, beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lu gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih, Pak Andri, matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu ini diberikan kebahagiaan, murah rezeki yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin. Awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok bangun nikah lho ya. Awake selalu menikah terus. Aku iki kapan bangun nikah? Kertu bendo iki nang bangun kaliangan baru. Napa tembange, Bu Kesli? Kepingin piye? Coba sik bawani kudu ngajoke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan ora. Beneran nembang. Ku harap kau kan terima walau dipandang hina. Ini duet kali niken lho, mesti cendek-cendek ibuke sing dhuwur-dhuwur niken. Oke, siap aturan dhewe sing apik. Sing penting titik ayo. Delok suarane entek yang sik kumpule kok ya ngono. Ora bojoku kok elek ngono. Saestu Pak Andri karo Bu Winnie, jane buke siwa aja izin mboten tumut. Ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ibarate tanpa balung, tanpa sungsum lan kekuatan apa-apa. Kudu. Nang nganti ora budal aku ndarake minang piye? Uyo aku budal. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Kowe undang kaji iki kudu eneng undang-undangane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora menika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa ora kuwi tumindake awake dhewe saben dinane ning omah ning kehidupan nyata. Contoh, misalnya sing maune sampeyan sadurunge mbah kaji ya iki nong jual-jualan karo nong, saiki tobat ora ndarani sinden, ora jual-jualan sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. Sing biyen sampeyan tetir sedakoe mung 100%, ning baru-baru mbah kaji sampeyan dadi 50% kabeh disedakoi. Kae penonton itu juga perlu diparingi 50.000. betul, Pak. Dan anggen dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo, ora lokak soalé kebangun ora percaya aku iki. Ayo, duwe ora go mati. Pancen ora go mati, duwe pancen diure kok go mati goblok ngono kowe ora. Duwe iki ora marai tonton. Lek sithik nek akeh plutreng karo. Cukup-cukup ning lambene elek. Ya kan, sampe aku mau ngene iki. Salindri.
Nino Ngulandara ngamborong nggahi Katumpul ngumbar gagasan satemah Presiden sampean tenan iki Allah nang arep ana tak dongane kabeh. Muga-muga si kita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Bintang ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur angene lancar sukses. Terus sapa dia tak dongane tetep putrane kabeh saleh kabeh bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ning Rama ora apa-apa rasane. Rama Ibu Balia ya tetep tak dongane seger parasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Mbak batu. Awal kawin lah. Ya kan demeneng alon-alon tuh kaya kok. Masih kene ra ono ta, Ken? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyalon ngirei, Pak. Lho ora apa-apa, disalon langsung ora apa-apa. Jumeneng. Demeneng, aja lali itu tanggal 12 ning Pekalongan. Ojo tinggal-tinggal tak kabeh mati. Bapak kok Udah maju. Trouble. Tapi mesti nanggap kok padahal mboten bisa maju mboten layangan mawon kok tak campur salib ikan. Purun maju aku ya. Ngelok tenan. Pergawane, keterimane kan kaya ngono. Monggo keterimane sing ikan iso ditampa mular ngene Mbak Tri Astuti. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Iya, oke. Monggo Mbak Niken Sawindri ya. Bila
tembang menika dilaturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Kaku Datu. Iya ya, Kaku Datu ya. Saking Tulungagung mrigine Mas Sito Bagaskara. Wisnu Murti. Iya. Uga Mas Daru. Pak Sento, Pak Sumari. Enek Mas Iwan. Wah, nggih Mas Iwan. Kabare sore mau nyampur sari. Saya kepareng musul wah jan. Muga-muga Mas Tewe tansah diparingi suci katresnaning marang kita ya. Tulus ning gudung asmara. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas Dibri. Wah, matur nuwun Mas Dibri ya. Luar biasa. Yo nduk kan tak beri. Wis sukses wis lancar di dunia musik gitu. Tanggapan tanpa leren kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yakin ini sebabe apa? Ngarai pripun nggih Pak? Kula rumen sangat kok Pak derek wayangan iku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kali elektro musik-musik mboten iku kula paling remen. Kuwi mergone aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan mbak batin ku kan saking wayang lho Pak. Heeh. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Deglen niku kan teng wayang. Pake. Nggih. Terus nggih kados nyamannya niku wonten seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari sebojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh iya. Nggih, makane untuk mewarnai mulo sok-sok balik ning gamelan meneh. Nggih, ngoten. Itu alasan pertama saya Pak. Iya, ya wis syukur ndus kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lah mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden iki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Ya kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bukesi. Nggih, kula riyen nggih. Aku yo ngono termotivasi karo Bukesi kuwi. Aku mbiyen nek masakku wayangan tanpa Bukesi hampa aku mbiyen. Saiki biasa aku malian. Ora yo padha wae kok ibarate mbokmu iki lek dadi ora mung sapam dadi Polri kan lho Kapolri. Iso dhuwur lagi kulane kabeh. Tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ini ya ora dikebiahu ya. Delok wong lanang iki sapa? Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Oh iya. Rata-rata iki ora semua toh. Semua. Semua orang. Semua. Bapak ini tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bukesi, lihat di belakangnya, saya nggak tahu. Loh, kowe ngerti nek aku seneng ke belakang. Iya toh, Pak. Iya, cai. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Saya omong-omong ora penak belas. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling kok iso tobat lho. Enggak, maling perasaan. Ya perasaane kan yo Bukesi to, mbokmu to. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ora tau to. Iya, Kak. Heeh, primpen regane aku. Malah primpen ora iki.
Ya sak bisa-bisa tadi wong ibu sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku rumangsane dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso mlebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono lho. Lho iki kan Dalem Bu. tak critani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobake dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah mau kan wis donga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawifnya ngene lho. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk saling memberi maaf-maafan. Tenan lho, baru mau Bapak Ibu wis dinobat dadi haji, mau nangis kabeh sak enek jamaah. Nggih. Ibu ya metu goleki bapakmu lak telepon Pak, ndang metu. Rupane metu siapa? Haji. Astagfirullahaladzim. Seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah ku mau goleki ibu, nubro ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubro aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh ngalani hatimu Bu. Sebatin iku ya, iya Pak, wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh, lek njalaki sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jaraki meneh, sinden-sinden aja ngomong lekoh-lekoh. Nah kuwi lho, dosane bapakmu nek ngono. Jadi dhek nyadari. Lagi iki. Nyadari yen dhewe iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Lagi iki. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirange lho ya. Loh, itu kan untuk pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mungkin sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake biyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine biyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yang sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakku kan saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis dongakno kan, dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora ya. Berusaha lah kan ya. Coba biyen tau tak bekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Apa ngene ae penak. Ya coba pelok kuwi master kaya master minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh itu lho. Ya ampun sampun. Jula ungkut duwe sul kan. Salah kapan lemu putih. Ini sing bener namanya Master. Master. Saya minta tenang. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti lah ya. Sapa? Dari Tergombes. Nah, yen nek wonten kuwi salah satu pengendange Kimi